Sabar, wong sabar ngono dodone jembar. Sumangga dulur campur sari cipta laras. Pun jenengan dhuwur langsung mboten napa-napa. Nggih. Amanan. Kena dikisah turu kumala. Lho ngono lho. Kumala sari, Mas. Request Si Atim duet ambek semean lagu kudu iso Mas gak iso sampean ya boy. Mas nyuwun sewu nggih niki rokoke panjenengan amit. Niki putune Pak Tumaji badhe mandhap mriki nyumbang lagu. Nggih, matur sembah nuwun. Masyaallah luar biasa Mas. Tak dongakno seger waras, nek durung nemu jodoh tak dongakno nang nemu jodoh. Amin. Nek wis duwe jodoh tak dongakno tambah maneh. Ojo diamini lah ya maneh. Tasya, untuk kesini Tasya. Dari tadi Tasya sudah menungguku malah. Iya, ini Tasya Rosmala versi mini ya Hati-hati dah, Allah. Kiroat ya. Kiroat. Mboten nyanyi nyeluk aku Pak D apa-apa sah. Nyanyi Pak D. Kalian ajari nggih. Ya. Negara angin. Tapi sing panjang-panjang sampean. Loh, aku seneng sing endek-endek sa enake. Apa mang negara? Negara angin. Oh, dereng ya sa. Lintune napa sa? Jenengan saged tapi sing anu mangke. Insyaallah saged. Iya, pinter nyanyi Tasya iki. Juara siji kok kelas kok iki. Ya saya kelas piro sa? 5. Mbah Tumaji, kula sampean sawer, Mbah. Ayo sing ngoten matur ngoten dateng Mbah. Pripun? Mature mboten. Ojo Pak D muruki elek. Engko ae go nisor jare ibumu. Cek karo wong. Pinter ibumu iku, sah. Lagune napa, Sah? Negara angin. Loh. Yang lain apa sah? Yang lain sah? Apa ta Bun? Iya ini di sini udah ada. Ya iku aku ya seneng sah. Saben malam Jumat iku lho aku seneng sah. Ya iku sing kok lanyekno seneng aku. Pripun ta Bun? Sing biasa Tasya nyanyi teng dalem niku napa ta Bun? Kuwata, napa sing gampang. Bregis. Loh saged lagu niku. Sampeyan kok ngoyo wasno aku bregis ngono ta ya? Apa to Sa sing biasa sampean sing gampang-gampang.
Yaiku po ami-ami belalang kupu-kupu tapi digendang dut. Cicak-cicak di dinding kuwi digendang dut enak kok sah. Tenang ae. Napa? Kalaweton pripun? Kalaweton menang bondo. Tapi rapopo. Aku kalah mbek weton peno, dukur peno, aku peno celatu bendino. Makanya nek golek bodho sing nisore. Nek ndek kalah weton. Nggih, wong wedok iku wis salah, mo salah. Apa maneh wetone dukur, walah wis. Curhat. Kaula aturaken sugeng dalu sugeng rawuh kagem para tamu undangan, sumangga dinikmati hidangan yang telah tersedia dan juga matur sembahun atas kerawuhan para tamu undangan yang sudah hadir memberikan doa restu dalam acara walimatul khitan putra dari Bapak Tumaji dan juga Ibunda Sukarli, yaitu Mas Muhammad Arya Saputra. Pripun? Sampun kanca-kanca kalawetone ya wis. Tasai ku iso campur sarian tok ya. Yang lain sah. Iki mbahmu ya kepingin ngerti kamu nyanyi sing gampang, sing gampang. Sing biasa Tasya nyanyi. Apa lo? Lamunan. Nggih. Pripun Tasya nggih? Nggih pun Tasya. Lamunan Mas. Lamunan melih. Saged wau sampun kok Pak. Nggih. Mungkin dari dulur-dulur saya yang selalu setia menemani Cipto Laras, insyaallah habis ini tari remo juga menyediakan request dan juga menuruti panyuwunan dari dulur-dulur Mbodok Sidokerto. Lamunan. Dengan hadirnya Tasya satu tebang lamunan berakhir juga acara campur sari pada malam hari ini. Saya sebagai pandu acara Gombes mengucapkan ribuan terima kasih untuk saudara-saudaraku yang sudah berkenan menemani campur sari Cipto Laras. Hadirin yang sangat kami hormati, untuk acara yang berikutnya yaitu tari remo. Sumangga.
Ayo Mas, bokong semong. Lho, arek gak ono. Warung pojok mandap serampat.